Iya. Mas aja diple. Sak jagat raya Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sehat, Pri? Sehat Pak Sehat Pak, pipise lancar. Sing takon ki sapa? Salah satu ciri wong sehat nek pipis lancar. Toyan paribasan tidak merasa sakit ngono lho. Ning nek pipise lancar ki nek wis gelungan nguyohe ya karo ndodok ora ngadeg. Jane ngono Ya jembuh karo agemane ya, Pri ya. Lah iki Mbah Kakung Mbah Putri panjenengan sunahe nek pipis kan lenggah to, Pri. Tapi aku tau mraktekke pipis lungguh ki malah nyapu dalan. Apa jenenge wiranipun menika? nate pipis ndodok niku kok jingkat terus ngadeg. Lah ngapa? Lah ngapa elek kesogok suket. Mula nggih wayang pambudi nggih dados wanodya menika pancen ya rekoso kok ya. Arep sak anggon-enggon nek Piyai Kakung paribasan ngadeg isor wit glugu apa ngisor ngadeg wit. Lah nek Piyai Putri kados kula nggih mulih kewengen digernengi nggih to ndarani mulih ranggo apa dipaido. Urung masak disengeni bojo, ora tilik maratuwa dipecucu. Lah dadi wong wedok wayang pambudi. Dados kula nganti bingung lajeng mapanke awak kula niku lho. Pancen abot wong wedok kok. Lah nggih. Lek wong wedok dunane wong lanang ya ora trimo jane. Wong wedok rekoso. Nek wong lanang dononekke wong wedok niku, Pak. Ya lurah menurut teko rambut jaji saja ya. Tenan, lara-larane wong wedok iki siji dipaido gawean ngomah, loro ditanding-tandingke. Wah, Ditandingi karo sing enom wis tau enom. Ditandingi karo sing ayu wis tau ayu. Pomo saiki awake rusak momprot sing rusak sapa? Rak ya. Ya Kakung introspeksi menika kedahipun. Iya ya. Kadang kala sing disalahke Piyai Putri. Sing kudu introspeksi sapa? Ya Piyai Kakung. Termasuk kowe. Oh, lah iya. Anu, Piyai Putri, Piyai Putri itu aku. Lali nih. Agak teko kok wis karo mumus. Goyang lho. Mbak yo ki ngungak partnermu ki sapa? Nek partnermu ki Mbak Sri apa Mbak Leni ya saudaraanmu sekolah Mbak Dewi Mayang. Lah aku lho Pri 50 tahun lho kok goyangan kon ngene-ngene. Lah kowe goyangane kene bokongmu tekan Karangmuni ra masalah. Lah nek aku Sing kleru ya kowe. Kowe iki pinter ning tidak cerdas, tidak semat, tidak iso ngomong partnermu ki sapa lho. Lah salah tuwa ya lagi laris kowe iki. Sing yo ngopo Tua gak lain lho rezekine kok. Mungkin aku dulu belum berwujud materi tapi diberikan rezeki kelapangan hati. Iya. Toh. Mungkin aku bisa diparingi duit nih diparingi sedulur sing akeh nggo lantaran dadi lan sugiye. Nek ukuranmu wong duit dan duit ya nek utekmu ana duit. Iya. Oh aku neng anu ngendiki Jambu Kidul golek duit, etokmu wong duit. Neng nek kon Jambu Kidul asilaturahmi, etok sedulur, etok ayem, etok keberkahan, mulih disangoni lho. Pilihmu etok duit apa etok keberkahan? Inggih Go Sukimin. Loh, niki matur sembah nuwun kagem marga Jambu Kidul. Aku sudah kesini ping 3. Ping 3 Le. Ping 3. Dulu ikut Mas Boim waktu aku masih pakai rok mini. Waktu itu aku belum pakai. Kuwi tahun piro kuwi kok ngorok mini iki? Dulu sekitar 8-10 tahun yang lalu masih pakai rok mini. Kangge rok mini ora penonton. Lah ngapa? Lah penonton enten sing mbagekke. Terus tahun wingi nderek Mas Jalu sak menika ndherekaken panjenengan. Ateges warga mriki tresna kalian kula mboten kalih apri kula. Ora ya tresno ya mesake barang ya. Ning matur nek sindel ayu sindene Pak Kelor ayu kabeh. Ora nek sing balekke. Ora nek sing balekke. Nom-nom. Sing digoleki sinden sing lurus ora niku ora menggok wonengen. Wah, lurus. Sing gurung gepok singgol karo Piyai Kakung. Wah. Kowe ki durung tau. Blas. Oh nek rojaran mah wis ya. Karo wong urung malah jaran wis iki. Mugi-mugi warga Jambu Kidul tansah pinaringan rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Kesehatan tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Dongamu Mugi-mugi sehat lahir batin. Amin. Tambah rukun kalian tangga tepalih. Bojone sansaya gemati, maratuwane sansaya sayang. Putra waya sedaya do guyub rukun soleh solekah amin. Kederajatan kepangkatan amin.
Ngaten Pak E. Lah iya. Dinten iki kula le dandan sempurna mboten Pak E. Walah ayu. Cantik nggih. Cantik. Anggenipun nyalira busana. Iya iya iya. Pasuryan mboten nguciwani. Mboten. Ora. Sanggul mboten. Ora. Ora. Payudara sampun demes. Ora gede. Iki apa jare doyong idul. Anu tulung benakno ngene budele. Jeneng kowe kasar anarkis kok. Mel gur gombale kok. Arep dingenek-ngenek. Ayo benakno kok nek purun benake tak kasih bonus. Mau. Oh, sing gelemi Pak De Cokro. Walah. Kok sing tresno mbak aku kok channel kasepuhan kabeh ya pri ora ana 20 mudun apa 20 mudun kok wong tuwik-tuwik kabeh napa ya. Mbah Ahmad, Mbah Sastro, Mbah Harjo. Lah ya kok ora ana Ora aku le bedhok ae lho prene gelem. Wah. ingkang bedhok menika. Iya. Ah takut lecet. Lah kok ilang. Mas duwe to? Duwe. Sehat-sehat ya, Mas. Coblok loro pri. Oh alah. Suwe ora kepanggih niken laras. Heeh, kok sing diandharke Mbak Limbuk mau. Aja mlebu yen ora ngerti jerone. Lho, aja mangan yen durung ngerti rasane. Lah mula aja ndahar aku nek ora ngerti jeronan kuwi kaya ngopo kok aja didahar. Aja diapri ki aja dipakan nek kira-kira ngerti jerone apri. Lah tuas ayu jebulane ndek Wong edan. apa jenenge ya kuwi jenenge apa apa tak jenenge benik. Ra ya wujud to. Aku tahu kok dipaido wong. Ora iso metenge lha iku semari ya gampang no. Aku pancen tidak bisa memberi anak, tapi aku bisa memberi enak aku. Bangga ya Mbak Apri. Nggih. Wong piyani mirsani wayang-wayang wis tenan. Tumplek blet. Tumplek blek. Ya wangger pendak-pendak sowan wonten mriki niku nyenengake Nyenengke sekali. tenan. Oh, Bapak. Kula aku anggere bar nyang ribut daerah kene. Nggih. Terus daerahku. Alah wis kaya sareane nyenyet kae. Lah wong dodol ra enek. Wong nonton saya. Nggih. Iya. Menika UMKM menggeliat. Wah. Nggih to dados paribasan masyarakat juga kemuman rezeki sedaya. Tenan. Sing golek entuk rezeki ora mung dalang, ora mung bintang tamu, ora mung yoga. Sembah nuwun UMKM kalian kebuah. sedaya panitia sembodo tenan. Tenan. Dawuh Mbak Min, Mbak Apri nyun jauh paring dawuh nyaosi pinten kula mboten ngarani nek ten wilayah Klaten. Wah. Nek ten Jaban Rangkah Klaten pancen kula pasang tarif. Nek ten wilayah Klaten mboten ngarani ning padatan 12 juta. Nek pribadi kula mboten ngarani ning nek saiki wetengene mriki pancen maringi nggih 12 kan ya ngono kan panitia kan menggalih arti paringi 10 apa 11 ning paring kan ater-atere rak semono mawon. 12 juta iku mulih ndase ganti dastrek kok piye senengane. Kok oh alah matur sembah nuwun Pak Camat tasih lenggah. Tasih lenggah. Aku ta ya Kapolsek suwan Pak tasih Camat. lenggah. Matur sembah nuwun Pak. Nggih. Ampun malih-malih nggih Pak. Panggih kula kalih Ndak Mimin nggih. Pak Camat lho piyaine ganteng, lomo, Alus. Alus. Yutun. Sare pensiun kok Pri jare. Lah nggih. Benjang purna tugas ukuranipun ringgitan kok sanjangipun. Oh ngoten. Nggih. Waduh. Benjang bintang tamunipun ngagem Dek Kiki nggih, Pak. Dek Kiki sapa? Aku. Oh, Sukimen iki dadi Kiki. Ya apik kuwi. Lah nggih ta lah. Asik. Mosok Ora ketok kampung Kimin. lah nggih. Mosok sing kendhangan ngundang aku busuk. Lah kok busuk ya apa? Bu Sukimen. Mbak Kiki. Niki acara bersih desa. Bersih desa, resik sendang, Resik sendang, bersih desa resik sendang. Pedomane ya le nek wis resik desane kudu resik atine. Iya. Drengki srei jail metakil dawen Diilangi. panasten pati open menika diilangke. Karo tangga kudu rukun. Rukun. Bener. Nek apa-apa ki ya mung tangga kok. Tanggaku ya sedulurku. Iya. Mawon sih. Kalian gojek-gojek. Niki enten ngersake anu Mbak Mimin kan Mbak Apri. Nggih. Putra Nuswantara. Oh nggih. Nggih, dipun paos menika kathah sanget Wadah sangat. Nggih, mangke kapilih ingkang pundi? Nggih. Nggih. Putra Nuswantara riyin mangga. Oh, nggih. Saking Bapa Rugina. Wah iya. Mangga dipun bawani. Yagane nom-nom. Nemen-nem. Sing rong kagungan garwa sing ngendi to? Pak Desa Mento. Sing durung kagungan malah iki. Yalah. Lho, nek awet dhewe lho, Le. Eyang.
Iya. Nek ndek bojo pinis kowe mung garek watuk karo kerokan ya, Pri. Mangga Mbak Apri bawa izin. dipun bawani pupung petro Mbak Apri karo Mbak Mimin. Izin. Bagus napa ayu, Pak? Iya. Kowe wong wedok ya nyebut karo sing ya bagus, wong kowe wong wedok. Nggih. Besok pinter sekolah. Mbak Limbo, Dalem kula niku biasanya Mbak Esther niku rak piyaine kan anteng nggih. nggih. Niku kok mengkritik kula. Pripun? Anu kebayakmu kecendaan arep pamer gelang apa piye ngoten niku. Oh. Jan kok lah kan kesalahan senes kula to, Iya. saking pihak penjahit to. Iya. Ngono ki. Aku nek kon pamer ya ora iso, Mbak. Nek pancen 90 gram iki pancen ya ketok cemlorot to. Kok dikritik anu kecendaan padune Pirang gram? 90 no. Kok rada ijo ngono to, Lek? Pancen nek Mas Sape ki ya sok ijo, sok kuning, sok abang. Kaya bunglon. Injih gumantung kebutuhan, gumantung lightingipun kok ngoten niku. Mas Ampun Sepuh, ngoten Pak, niku eh. Mbak Oh, Esther, wonge dhewe. Nggih. Lah nek tangan alus lho driji ya kaya ngene apa enggak gelangan ya pun memper to. Driji kok laos ngono kok meter piye to. Ayo bawa. Kok nganggo kain ngono barang to. Ini yang kamu tidak belajar. Ngapa? Nek 30 tahun yang lalu Sindeni sing penting suarane. Iya. Saiki suara ya baku, ning penampilan body language olah tubuh ya penting kok. Dadi kudu ana gerakan. Kok ngene kok nek ndase itul. Pinter. Pinter iki kudu dianu dinerke, Cetak, ditekan. Nggih cetake cetake. ya, Bocah pinter iku jangane wong tok. Pinter. Lah tere iki kudu R kudu cetok. Ora nutupi wirang kok dadak. Sekolah. Lho, wayahe alus ya alus. Dadi nek laras durke gulune dilar ngono ya. Yan wis bisa. Lah iki manut sunai Rasul. Apa? Wanita suaranya dilembutkan. Loh. Yan wis bisa nyambut. Lah gon but kuwi but kudu banter lah. But itu gan banter lho gitu. Lho kok Bawa apa mureng-mureng? but iku kudu gan. Lah kok nek ngantek gundul barang anu kudu banter. Oh, wis. Ra lho gitu. Lho bagus nganggo blangkon sebelane botak. Lho to. Oh. Sebelane botak lho piye? Wah bagus. Mau kaca tinggal nganggo kesmak. Sebelane botak. Iki uang apa sokle ra ngono. But iki ya diperjelas. Caira mangkat. Ayo. Yen wis bisa. Yen wis bisa. Iki sunai Rasul alus. Nyambut gawe kudu mlaku Dadi kabeh obah mimik muka ya sesuai karakter lagu, body language ya tangan sak randuning badan paringane Gusti Allah kita explore semaksimal mungkin. Lah malah kaya sinden ayan ngono kowe iki kok. Kanggone wong sing ra seneng. Wah, kanggone wong seneng lho kae wingkone katon kencana lho. Apri kaya ayu banget wong mandek ning ayu tok, tekone bosok ceroboh ngentutan. Lah ra nek enek sing terpesona lho, Lek. karo sapa? Pak Pur, Pak Guruku terpesona lho. Kan mau le mirsani ngantek kami tenggengen. Beliau nek nyawang sindian liyane nganggo netra telanjang. Nek nyawang aku nganggo mata batin. Lah. Kang Mas. Iya. Mbok menang niku kok buah kesabaran kula ketemu jodohku, Mbak. Cium. Ngojo. Arep tekonku bosok ya sak nggon-nggon, paling kurang golek redor lah. Ngapunten lho Pak Pur. Mata
ngrasake. Langgamipun nggih Mak Tani. Nggih, monggo. Iya. Ranggepe Mbak dosa bangsa minang karo ngilung bisa gawe kaya apa? Kula nggih Kang Kapiji nggih. Nggih. Ayo Kong. Yo. Lek ku dandan lho priket bar ngisak kok diundang kakung. Gisel wae lho teko. Kakung ngono. Putumu. Lah iya kok akeh enggak kok kung ngono. Mareming atiku. Balungan Mas. Nek. Hop. Jos. Nong. Lelagon iki kejaba pandonga. Iki ya ana maknane lho, Pri. Maknane apa, Lek? Ana 3 amaliyah anak Adam yang tidak akan hilang Apa sampai wae kuwi? kapanpun. Siji amal jariah, nomor lo ilmu kang manfaat, nomor 3 putra kang soleh-solehah kang teruske perjuangane, putra kang bangun miturut. Lho. Mbok wong tuane ra ono, mbahne ra ono, nek anak putune do soleh, kuwi amaliah tetep mula do kirim donga kae nggo. Sing wis murut kasih dan jati ya tetep tekan mergo putrane soleh lan solehah lan manut timbangan wong jane lak tenan. Ra mantra-mantra makane ketuk predikat. Predikat. Nggih. Ah, iki ya kowe. Ya aku ya bersithik-sithik sembur-sembur tutur. Iya, jangan dilihat orangnya tapi didelok isine ngono kan. Aku ya sinau karo Pak Dalang kok. Karo Pak Dalang ki nek ngajari aku guru 4 mata ra kan Piye? Catur netra. Catur netra. Waduh. Napa mboten gumoh, Pak? Gek astane ya kaya ning dinding ngene carane tas astane iki traveling ning ndi kae ya Pri. Terus aku saiki tak kurangi frekuensi pertemuan karo Pak Dalang. Lah ngopo? Lah ngopo? Lah engko nek aku niatku ngangsu kawruh kok nek Pak Dalang ngersaki aku terus piye? Wong wedok iki godane sinden lho, Mak. Oh, iya. Masa Pak Klelon arep bedol pohong kaya aku. Bosok. Dol pupu. Ayo. Adah dunu nge bapakmu. Ayo nanong nanong ya dadake apa Mas Didit? Yo, depongane Mas. Ester, ngadeg ter. Lele jakwa. Jiro, yo. Ayo, bila suara ibu-ibu.
ape duwe ya. Gayenge kaya ngene pemawayangan setahun ping 4 ngono aku seneng banget. Apik ya. Sae. Kados Pak duwe. Ya apik niku. Iya. Lah ayo Mbak Esther. Ayo ter. Nggih. Apa kau ora kelingan? Yo yo. Yo, seseke yo. Seseke. Ora, pas ngono mau kowe muni keri ngene. Pas mau lho, pas joget mau lho. Bapak penasaran. Nah, ayo. Ini lho maju lho, Jas. Ayo Saga. Ayo. Saga, saga, keri, keri, keri. Saga, saga, keri, keri, keri. Saga, saga, keri, keri, keri. Oh, mimin. Maju. Saurare kowe luwih senior. Iya. Timbangane Mbak Esther kalih Apri kula luwih senior. Betul. Aja encak lho. Ayo Mas, Yo, ayo Bu. Ayo. nyogok aku ijak mampu ta Mas? Iya. Saga, Boleh nyogok kok napas iki. Omah kaya pitik memeti. Nek karo Apri mau pas to. Soale kono kulino. Nek aku kan ra tekan rasaku, Mas. Aku kan ra tekan. Nek sing kudu hakku aku moh. Bodho ki akeh. Donya ki nek ngerti godane donya ya harta tahta wanita. Wanita. Ora baleni. Di Apri. Apri kok. Tonton sik delok Apri lho. Rada maju kene, rada maju. Men go coba. Min, ndelok Apri kene. Yo, Le, Cirul ya. saga, saga, keri, keri, keri. Saga, saga, keri, keri, keri. Saga, saga, keri, keri, keri. Ya, Pri. Apik 100. Matur nuwun ya Allah. Yo ketok kok keri-keri 100. Usak sogok-sogok lho 100 aku keri. Kok ki nek resik atine yo ngene iki. Oke. Kowe sing iso anu, sing iso piye ya wong lanang supaya gelem ngono piye? Wong larang misale bayangi sing mboten. Bayangke sing ora Nah, ana. Mbak Esther cetha ora mampu. Ora mampu. jelas. Apri yo gur monoton. Monoton. Ayo. Ayo Mas, disogok keri-keri ya Mas. Ya sok ra keri barang sih. Gidani. Ayo Pal, lo Pal. Yo, ayo. Saga, keri, keri, keri. Saga, saga, keri, keri, keri. Saga, saga, keri, keri, keri. Saga, keri, keri, keri. Es patenono aku wae. Nek kira-kira dorak gronan kamu dan bintang tamu aku. Iya lho. Tak omongi sik wong
Dek Apri mau ora nganggo glimpangan ngono. Lah nek April tempone, aku lho kowe wong bedok maling. Tempone Kudu milih. panjenengan ya Pak Dalang. Iya. Nek campur sari sing ngesuwi MC. Heeh. Wayangan iku sutradaripun panjenengan. Lah, Kok salah. ya ora kanca-kanca di briefing. Oh. Oh bintang tamu niku mantasane Widyawati Mimin Angga Inggi. Oh. Kondang Kaloka. Ora ngono krasa. Keseseken. Saking dene dalang dionekke bintang tamu nek mboten kesaneten kula ya ora. Keseseken. Kesesekan. Oh, balene no. Keseseken. Aja sesek-sesek. Lunga, aku wis 50 taun. Pramenopause wis ora garap sari meneh sing rada alon. Oh. Wis Wis ora ra- wis ra M. Cara wis ra M wis ora bulanan. Oh. Cara wong Nggih. motor kan oli-oline wis berkurang. Eme pindah kuping ngono. Para nyoto. Lara. Gila. Rada slow kaya para kaya slow motion ngono Mas. Kaya slow motion. Slow motion. Iya. Iki mah tempone terlalu arogan nek menurutku. Terlalu arogan. Yo Oh. iki kudu pawakane ya kudu sing apik rada ngene. Iya. Lho pawakane kudu wetuk. Lah joget tok mah pawakanmu kok kijing iki piye to? Rada Ayo. mendek. Nopal. Ya pal. Nek rewat dinaneni budhe lho. Ya pal, aja arogan pal. Rada mendek. Mendek lek, mendek. Nah, Nah, dodone degek. Degek, melet. Mosok nganggo melet barang pri. Kaya manut. Ayo le Pal. Nopal. Ya Bu, ayo Halo. kami kabeh. Sabar. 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 Teko, ayo. Ya. Ora manut konduktor. Iki sinden sepite alon kudu sinden jompo. Aku sinden di atraktifnya kudu jompo. Wis tak mulih nek kira-kira. Ora kena mutung. Ya ini kono jekne garukan lho. Oh lah iya iya. Rada tengah-tengah jam makasih. Oh dia. Monggo Mbak Yo. Esther. Ayo Oke. Mbak. Ya Ter. Apa kowe? Sampun lumadi Jan, putra Swantara kawimbuh putri Iya. gunung nggih. Bocah Bocah gunung nggih. gunung. Bocah gunung nggih. Sip. Ya. Gayeng tenan ya, Lek. Gayeng banget. Elok tenan. Wong sakmene mung arep-arep jenengan sekalian lho. Ngapri teko urung? Ngapri teko urung? Ngapri teko urung? Kula wonten parkiran sampun sak jan. Oh nggih. Nenggon nggih panjenengan. Oh. Pinanggih Bu Hajah Kadarwati ugi kala wau. Oh nggih, Pak. Nggih, nggih. Saking Bapak Mujiono Kemis tukang godhog wedang. RT loro RW 8 Salak Kujon Ceper Klaten. Wajib 20.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki nek nggo kamar mandi ya ping Pak Mujiono. Nek ra ono Pak Mujiono ya ra ngombe lho. Lah, Lah iya, nek matur lah nek nuwun. anyang-anyangen mi. Nggih. Kudune mboten niku kula nggih tok ngombe kok kula. Pak Mujiono kepada Pak Dalang Tilur kirim lagu gending kijing miring. Pak Mujiono, Salak Kujon nggih matur sembah nuwun. Maringi fitrah kalih putu kula 20. Alhamdulillah. Saiki kijing miring ki sik. Rizky napa Leni napa Nduk Sri? Apa eskarmu Pri? Indah endi Pri? Apa? Leni wae ayo Oh Len. ini ana Len. Kuat le Wan. Ayo. Lale lale.
Ya Allah. Masya Allah, tambah Kita kan cantik. besti. Kowe aja ngambung kono ya. Lah piye to, Pri? Kok kono suatu saat iso mari, nek aku kan ora. Maksudmu piye? Nek karo Leni ngambung-ngambung padha kowe padha-padha lho, Pri. Padha piye? Karo aku kowe ya padha, nek karo Leni beda lho. Padane piye? Kowe ya sunat lho, engko nek ngantek fungsi karemu lho. Aku dhisik gur dikrek kunir. Lah yo ket biyen kok koyo ngene ra maleh-maleh ayune, Piye ta? Masya Allah. Lek niki kita kan seangkatan sekolah, temanku sekolah ini, Lek. Tapi perbedaannya, Ha-ha. kalau aku masuknya jam 7, setengah 7, kok kowe sering telat iki ngopo ta, Pri? Lah aku Jam dhisik 9 lho lagi mlebu, jam 11 lagi mlebu. dhisik Ngopo ta, iki Pri? kenangane dhisik aku anggar kok sih disusul pakne cah-cah iki lho, terus dadi Pakne cah-cah ya bangsane menungso. Agak kos disusul bapakne cah-cah. Jenenge bojomu katarak apa piye? Enek Pak gurune awake. iya ada Pak. Oh, anu to biyen sak karo Nggih, Len to. Pak. Sak SMK. Kula Mayang, Dewi Oh. Mayang kalih Leni terus Oh. bojone Satu kelas. Untung niku satu kelas. Oh. Riyen. Saking pintere awake dhewe lulus dhisik. Oh, ya, bojone Pri. untung berarti rate. Rate. Oh. Muridipun Pak Pur. Wah, wis. Pak, jenengan rasa merasa bersalah. Jenengan le didik wis jos pun sae, pancen bosae sing merusal. Dadi santai mawon, Pak panjenengan rasa bersalah. Sing Dhisik penting- kan katokan to, dhisik katokan to. Iya nek mangkat Katok katokan nek mulih nggawa rok. Lho kan aku nglarureke apa sing dadi pelajarane Pak Pak Pur. Pur. Piye ketika piye, Pak? Nek ngrebab kan jundur ngono ta makane aku ya sogok. Ya sementing sakniki pun sukses, Masya Allah. Amin. Sehat Nipun selalu. lho, ki awet Amin, amin. dongane Pak E. Dhisik kan aku ya nderek Pak E suwe. Oh ngoten. Lho sing jenenge aku panut ki sapa? Sinten? Pak E. Mbok cobi to, Pak. Sedanten sindene diparingi. Kengramane Mbak Apri nek awan rak bengkel mobil. Nggih. Mulane aku ngarepi Apri iki nek awan jenenge Panut mergo ngewangi bapake. Bengkel. Bengkel nek bengi nyanyi jenenge Apri. Niki bengkel nggih lancar, alhamdulillah. Amin, amin. Cabangnya pun kalih ngedi Apri, Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Pur badhe ngetapke oli. Apa maksudnya? Oli mobil. Oh, oli mobil. Kali mobil. Aku sesuk nek wis anu apa kuwi nek wis ora dadi sinden aku ya arep bakul kok, Pri. Bakul apa? Bakul apa? Ya ora bakul sayur, ora bakul buah. Lah Ora apa? bakul wedhus Mas aku serama ora do lawak aku, Mbak. Lah jare wis monopos kok bakul awak. Ngerti Lek, kok sapa pembeline? Sapa? Sing nyelentem. Lurae lho. Napa sing nyelem mriki? Rahab to kalih bangsane ngeten iki, Rahab. Oh, alah. Wis sing penting gathok. Jane ya bagus ning anggere pas penting digathok. Nggih wonten pamundutan Pak Dalang. Kalau mau Nggih. kijing miring. Nggih kijing miring. Kuburan jembleng. Ya, Ijing. diadekke. Ya, Mbak Leni. Yo yo. Kanggo goyang ndok Leni. Nggih, Bu. Yo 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 Ya, yo ya, ya, yo yo yo. Monggo, monggo Mbak Apri. Ayo, ayo Mas. Ayo Mas. Sing miring, Ayo Mas. Kuning-kuning ayam yang lagi
Sampai jam 5. Woe Mas, dibanter Mas. Suwe anyar ya. Kijing miring Mbak Leni saka Boyolali. Lu mati. Iya. Saiki Mbak Apri Mbak Min lenggah dhisik iki saka anggota Limas